Ya Allah. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين جميع المصنف الكتب الذي علمناها وتعلمناها أعد الله علينا من بركاتهم وكرماتهم الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم يا غنم يا يا صلى الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم اللطيفة أتوي مكنا كان لمبت الربيعة yang keempat iku kaluhu dawi Allah Ta'ala rupani la tudarro ora kena din gawi melarat sebawa lidatun ibu biwaladiha sebab anake walidah wala mauludun lan ora wong kang den paringi anak ayahnya mauludun lan sebalahu al biwaladihi sebab anake maulud lah teng ayat niki adzafa menyandarkan sapa Allah al walada ing anak fil ayati ing dalam ayat ila kullin maring saben-saben swiji minal abawaini saking ibu bapak rupane niku walidatun biwaladiha ayat walidatun biwaladiha walidatun ibu wala mauludun lan dawuh mauludun biwaladi kok ditampilno ning kene anak niku hasil teko ayah karo ibu. Zalika utahe mengkono-mengkono adzafa. Penyandarane anak ki anake bapak karo ibu. Dene ngarep ingin nasabe nang bapak, tapi di bawah mriki ditampilno anake ayah karo ibuke. Wa zalika utahe mengkono-mengkono adzafa. Ikuli talabil istiqtaf amrih supaya amrih welas ayah ibu supaya welas nang anak wal isfaki tegese welas wal waladu utawi anak iku laisa ora ono sebuah anak iku ajnabian wong liya bukan orang lain anil walidaini andoh saking wong tua loro hadihi utawi iki om ibu iku ummuhu ibu ewalat wadzaka utawi mengkono-mengkono bapak iku abuhu bapak ewalat famin haqqihima mongko iku saking hae om lan ab ay syafaqo yashfaqu ay yashfaqo yanto melasi sapa om lan ab sing duwe rasa welas alaihi ing atase walad waladakunu lan ojo ono apa al adawatu sesatron permungsuan bainahuma ing dalam antarane om lan ab iku sababan dadi sebab lil idrori maring gawe bahaya gawe kemelaratan bil waladi kelawan anak. Jadi pentafsiran yang indah utawa rahasiane napa pentafsiran
Di dalam ayat la tudarra walidatum biwaladiha wala maudul lahu biwaladi. Janganlah ibu niku gawe doror sesuatu sing berdampak negatif ke putra-putrinya. Ayah juga begitu, ojo gawe doror nanggone putra-putrinya. Di atas kemarin meklebono wa alal maulud lahmatan, tapi di bawah niki kedua-duanya. Niki tujuane agar ayah dan ibu niku duwe rasa welas kasih sayang kepada anak, karena anak itu bukan orang yang lain, darahnya ibu dan ayah. Dan seumpama ayah karo ibu enek rauhul adawah, enek rasa permusuhan misalnya, sampai terjadi furqah misalnya, jangan sampai itu menjadi sebab yang membahayakan anak. Bahaya no fisike, bahaya no pendidikane, tidak. Jadi kabeh berkomitmen, berkomitmen anak tidak menjadi korban. Dalam agama diatur sampai ngoten nggih. Jadi walaupun sudah berpisah, nafkah dari ayah, pendidikan dari ayah, ya teko ibu barang, tidak lepas begitu, begitu saja. Jadi rauhul adawah tidak sampai mengorbankan kepada anak-anaknya. Enak sing padha ngerti ini anak sing nuk pondok kok enak rek, bapak e yang ngirim, ibu e yang ngirim ya toh. Bapak situ e yang ngirim, ibu situ e yo ngirim. Iku jenenge enak hikmahe lek ngoten ya toh. Misale ngoten. Wa qala padha ngerti ini. Wa qala lan dawasab al allamah Abu Su'ud idhafatul walad utawi menyandarkan kata lafad, kata walad disandarno ila kullin maring saben-saben swiji min huma saking ablan listiktofihima kerana oleh melasi, oleh mengasi lan ab ilahi maring walad walid tambihi lan kerana mengingatkan ngilingake ala annahu ingatasi sak temani walad iku jadirun layak patut bi ayat tafiko gambari yento sepakat sapa ab lan mereka berdua sepakat alas tislahihi ingatasi bagusi walad. Jadi wong tua niku ayah karo ibu niku wataknya mestine ngoten sepakat untuk kemaslahatan anaknya. Wala yambaghi lan prayuga apa ayyudirra yen to wala yambaghi lan ora prayuga tidak sepantasnya apa ayyudirra yen to gawe kemelaratan sapa lan ab bihi kelawan walad waya tadarra lan tompo kemelaratan sapa lan ab bisa babihi sebab walad. Kan iku sirine napa ayat la tudra walidatum biwaladia. Jadi anak niku hasil gabungan antara ni ayah karo ibu, sepatutnya mereka berdua memikir kemaslahatan anak. Walaupun terkadang antara ayah dan ibu gak mungkin bersatu rek. Ada kondisi tertentu, kadang enek rauhul adawah, rasa permusuhan, tapi tetap gak mengorbankan anak. Al-latifatu utawi indai tafsir al-khamisatu yang kelima iku fi qaulihi ing dalam mertela aki iku fi qaulihi kula kelingan enten bulik kula niki sing ibu Enarjun ya mondok bapak ngirim ibu ngirim ya cik Jurumiyah harus ditukono kitab soban sobane dikekno aku ya rabine cek umur 16 wis kitabe kawate gede saking kepingin apa anake ku pinter no kok apa ya dikirimi dhewe ya situke pengusaha situke
dukun suwuk ya ta. Amane kau apa sangune wae ambek lemu ya ta. Kabeh kepengin apa memberi kemaslahatan kepada anaknya ngoten lho. Walaupun berpisah tapi tetap komitmen kepada anak itu tetap nggih. Yo lah iso ya bersatu lah. Tapi dunia itu ya enak ngalor enak ngedil ngoten lho. Al-latifatu utawi indai tafsir Al-khamisatu yang kelima iku fi qalihi ing dalam mertelake dawuh Allah rupani antas tartiu manane fi qalihi iku tetep ing dalam dawuh Allah taala rupani antas tartiu yen to amri nyusoni sira kabeh auladakum ing pira-pira anak sira kabeh. Dukun nyusoni piye to lanang-lanang ya ta. Iki iltifatun badhe iltifat berpaling minal ghaiba saking wake ghaib. Teko ayate nok ngarep kan mesine sing nyusoni ibuke lho. Terus mari ngono kok antas tartiu gaya bahasane pindah sing dikhitab iku mukhatab ngoten. Ilal khitabi maring khitab jenenge iltifat watal winun lan merno-merno digawe macem-macem fit ta'biri ing dalam ungkapan utawa redaksi li annal ayata karena sak temene ayat qablahu ing dalam sak durunge qaluhu ta'ala antas tardiu nggih rupane fa'in arada niki Fa'in aroda lamun ngarepake sapa ayah lan ibu dan iki gaib lah Fa'in aroda fisolan nah terus ini kok gaya gaib niki terus dipindah antas tardiu khitabe nanggone muha muhoto iku ja'a teko Fa'in aroda lamun ngarepake sapa ayah lan ibu fisolan ing nyape menghentikan nyusoni lafad niki iku ja'a teko apa kalu bidomir tasniyah kelawan domir tasniyah tapi lil ghaibi kerodo tutu wake ghaib la wahuna no sing dukur niki wau wahuna isim isyarah wabihuna awhauna wahuna lan ing dalam kono-kono untuk ada niku antas tardiu awladakum ja'a teko apa kalu ta'ala bidomiril jam'i kelawan domir jama' lil mukhatab bikrono tudu mukhatab apa faedah iltifat ngeten niku sing lanang-lanang ya kudu marilah sampai maknun cara paham Quran niku iso rada paham ya mas yo gak sempurna temenan ya ngertilah ana iltifat ana ngene hikmah ngene nggih sing bayi-bayi gak usah mikir semua ayae kok mulih kita doakan ilmunya bermanfaat sing durung ayae ujek kait alfia awal wis bae iku ngate izin mulih ora usah satu ora usah izin ngono ya bismillahirrahmanirrahim ditotokno ya la ditotokno wa faidatu hadhil iltifat utawi faidah iki-iki iltifat wa hiya faida iku masyairul aba ngobahaki pira-pira pengrasane bapak bapake ku ya elok mikir nyape kula urusane ibuke ora rek gaene bareng karo ibuke pas nyape anak nek wis gak iso turu lho kesel gendong ya bapake ya elok gendong ya lho. Gendong ngejak jalan-jalan ke tumpahan sepeda bojone gonceng riwari jam luru kaya turu bapaknya kaya turu ibunya kaya turu waduh bapaknya kudu peduli ini. Lek gak kasih oleh nyape sampai gede nyape kan bahaya ya sampai gede cik nyusu kan bahaya nanti sekolah SD kelas telu cik nyusu maksudnya ibunya repot dipuhno karo ibunya kawan sekolah kalau tadi darah ternyata air susu ini kok campur darah lah misalnya ya dah iya gizi tak itu ngawur ya dah aku tuh ngerti itu tanggung jawab berusaha
Enggak, itu urusan wedok, itu urusan lanang. Wong rumah tangga, urusan wedok, urusan lanang. Ya urusane wong loro lah. Ya. Ilam dis ilal imtithali amrillah maring manut perintah Allah fil abna'i ing dalam pira-pira anak. Iku pentafsiran yang berkaitan karo lafate Al-Qur'an. Saiki hukumnya. Al-ahkamu utawi iki iku mertelake pira-pira hukum asy-syar'iyatu kang bangsa syara. Al-hukmu utawi hukum al-awwalu yang pertama iku ma utawi apa iku al-muradu perkara kang den karepake bil walidat kelawan dawu walidat. No ayat niku lho nggih. Yeah.